Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat. Semangat. Iya, kaya ibu-ibu iki sing dulu ngemplak wedo martani nggih, Bu, nggih. Kelihatan walaupun do manggo masker, iki garis-garis kecantikannya tetap ketok. Masih kelihatan. Iya, ketok le senyumnya itu mereka. Ini maskernya beda karo maskerku. Asli nek iki. Ora iso dikumbah. Ora iso. Jane iki orang yang kreatif kaya aku milih. Ora iso. Dewe sing cetok pandemi ngene iki ra rekoso to kelek. Rekoso 3 sasi wis ora ana pemasukan kok. Nandur wit-witan artetanen ora ndinggon. Arep ngingu bebek ora di modal. Akhire ngingu bewok ro jenggot. Genah to. Ora tok tanduri suket gajah wae pokoke. Nah ya do ditote sapi. Ayo kudu semangat apa ngono. Ora sah kreatif. Kowe ra ya sok dodolan to ning masak. Dodol. Pecel lele. Pecel lele payu. Ora. Lah yo suasana ning ngene iki kabeh iki ngrasake sing gedhe-gedhe sing cilik-cilik. Pokoke pecel lele gedhe ra payu. Kreativitas dimunculkan. Tak cilikke. Nah, modale men ra tambah ora gedhe saya suda maune pecel lele dodol apa? Payek wader. Wah, rada suda ape-ape. Payu ora? Ora. Akhire tak suda meneh modale. Tak suda meneh. Dodol apa? Oseng-oseng uget-uget. Saya ra payu. Ayo ora ana kok sing pangan jero. Anjak kahanan kok ngene iki kudu disabar. Ya iya. Ora sah kok kan sambat. Ora sah kakean sambat. Jangan kakean sambat ning kita tetep berbuat. Ya iya. Piye carane tetep mbudidaya. Aku ya ora sambat tek nono kowe nang ngarepku arek omong ro sapa ya ta? Nah. Ya untuk ibu-ibu iki lho ora tau sambat paling bojone nggih Bu lek sambat. Kurang kono wah arep goblonjo ora ana apa-apa ngono ae lambat nane kuwi. Ku nek ora omongan dhewe ndane wong kentir ya ta? Yo, oke saiki iki wong kentir omongan dhewe iki oke lho. Berarti termasuk kowe barang. Ibu-ibu ning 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 dalane anggeran kuwi guyang gitu. Wah. Do nonton kuwi lho apa kuwi jenenge YouTube. Oh, YouTube. YouTube. STB iki lho. Ayo. Heeh, kuwi YouTube. Mulane kudu di-subscribe ngono. Iya. Nek aja tok paksa-paksa. Ya sak mlakune. Lha iya. Sing penting iki semangat. Semangat kreativitas kita tuan dan yang jelas kita yuk bagaimana biar tetap semangat awakku tetap sehat. Wis kuwi disyukuri lah semuanya. Iya to? Nah iya nek ora ngono ya arep ngopo meneh wong sing ngrasake iki ora mung awake dhewe banyak sekali. Semuanya banyak yang gulung tikar. Ya gulung karpet yo oleh tikar. Ora maksude bangkrut iki lho ora kok anjur gulung tikar. Iya. Ya gedhe-gedhe cilik-cilik ngono kuwi. Wis monggo awake dhewe sing semangat. Ngono. Tuwo kae semangat. Wis ora apa. Ora dodolan bareng. Waduh, Om Seono karo Om Jonet kok malah cerak-cerak. Lah omong-omongan tuh harus jaga jarak minimal 1 meter. Lah aku ki mesra nek karo Jonet. Jonet. Jijik aku. Dadi dadi ngono. Wong iki ki mergo mau ki curhat, yo tak omongi. Arep po curhat iki nek saiki kudu jaga jarak. Oh, jaga jarak sik. Dukur. Kok lek ngukur yo nganggo sikil. Lah emang kuwi ndupak jenenge. Ya minimal 1 meter. Ini kesadaran. Ora aku kok ndur ngomong ke jaga jarak barang iki. Ngopo kok kaya. Sak niki niku kahanan kok ngaten iki dodong ora, Ci? Ayo ki bar ngomong ke kahanan saiki. Ya mulane niku kula niku wae saking pasar to. Pasar niku tutup. Jarene dadi semprot mergo ana sing positif. Dadi ra iso blonjo mesti. Lah iya nek sing jeneng ayo sing jenenge pasar nek pasare tutup ora ana blonjo. Sampean ki piye to Om? Sing jenenge tutup yo sing arep diblonjo apa? Ora eneng net. Kuwi golek oseng-oseng uget-uget ya ora eneng gitu. Ora eneng. Oh ditutup kok. Iki mau kita ngomong ke apa? Iki dosa sambat, iki sambat lho. Kita beri motivasi bagaimana menyikapi kehidupan sekarang ini. Lah sampean sambat kok neng kene?
kabeh iki do ngalami padha. Berarti do sambat kabeh. Kok do sambat kabeh? Ayo sing arep ibu do mboten sambat to, Bu? Kancane akeh kok. Lho ning batine ya sambat to. Lah kok dadi sampean ngerti batine ibu-ibu? Lah batinku ya ngono ki. Wes trawung kok karo ibu-ibu lho. Wes saiki timbangane timbangane do ribut Om Siono. Sampean tak kei gawean. Lho, harus ada di setiap rumah. Oh. Ya. Kentrongan. Kok kentrongan? Kentrongan iki cukup ning cakruk wae ra. Iki ki wajib ning di setiap rumah tuh wajib. Kuwi lho, tempat cuci tangan. Cuci tangan. Lah iya. Oh, sing dibutuhkan saat ini ya dadi anggere. Heeh, kuwi kudu ana ning setiap rumah. Wong ana tamu mlebu ya cuci tangan apik kuwi. Kuwi iki dikeki proyek kok malah mbesengu to? Mbeseng lah duwite. Apa aku tombok ya nak? Duite gampang tak kei. Rasa kuwi iki nek sing proyek langsung. Wis nggo cuci tangan gue tuh. Kalau nggak cuci tangan, ya ra. Tiga ikran ya, ya. Ang nuku tadi aku nak tombok. Makasih. Aneh, udah aku sisan sih. Weh, lah. Rasi lilo. Wong kini sing jeneng pun syukuri lu nganti apa apa mesti untuk. Aku nggak tahu sambat lah. Bro, nah, ya, sisan. Aku yo satu. Oh ya. Kode sih nganu pokoknya. Oke. Gonku kuwi lho. Kuwi ditong nggon aku eketan loro. Wis ngerti aku nek dit ki tengene. Gonku pokoke. Ya. Sip. Cuci tak 100. Wah, terima kasih. Iki aku ngutekan ngomah kudu wis ana barang. Wis beres kuat. Segera lho ya. Waton dor aku kan sambat lho. Lho iya. Sing sambat ki kowe. Aku ora sambat nek kowe kari nyentelke gonku. Wis ya, aku tak. Wah, es beres berarti wis. Es aman toh? Aman. Ngono kuwi kok. Es beres.